Urip iku aja kakean gresula. Sing penting ati tentrem ora kudu sugih, ora kudu misuwur. Urip iki kudu sabar lan legawa. Gusti mesti maringi dalan yen urip tansah nrimo, ati iso luweh ayem. Urip sing manfaat, aja nganti uripmu mung dadi pepeteng kanggo wong liya. Yen ora iso nulungi, aja nganti ngrusak. Gusti Allah ora nate adoh. Sing adoh kuwi atine wong sing lali sembahyang. rejeki kuwi ora mung pangan lan bondo nanging uga sehat lan tentreming ati ilinga saben sujudmu kuwi bekal kanggo uripmu sawese mati yen awake dhewe nindakake kabecikan marang wong liya bisa wae wong kuwi ora mbalehake kanthi becik nanging Gusti Allah bakal ngutus wong liya kanggo nindakake kabecikan marang awake dhewe mula tindakno kabecikan sanajan cilik awit awake dhewe ora ngerti kabecikan sing oleh ridane Gusti tresno lan pangayoman ibu ora ana tandinge saka kono kuwe sinau rasa sabar lan tulus Ojo lali ibu iku dalan rahmat saka pangorbanan lan dongane awakmu bisa oleh berkah tekan saiki ridane Gusti gumantung ridane ibumu yen iso njogo ati ibumu uripmu bakal ayem tentrem. Badah ku ora mung obahe awak, nanging rasaning ati. Nek atimu tulus, Gusti ngerti sanajan ora nganggo tembung, awake dhewe iki kerep nyuwun marang Gusti, nanging lali carane matur nuwun. Ibadah iku cara kanggo iling lan syukur. Sing penting dudu suwene salatmu, nanging sepiro ikhlas atimu nalika ngadep marang Gusti. Urip iku ora mung babagan kepiye suwene nanging kepiye gunane kanggo wong liya sing penting dudu ake dhuwit nanging tentreming ati lan syukur saben dina elinga kabeh sing mbok lakoni ana sing ngatur pasrah dudu tegese nyerah nanging percaya marang kersane Gusti elinga ibumu iku Gusti awah, sing katon ana ing donya iki saka tangane Kowe ngerti rasa tresno tanpa syarat, pangorbanan tanpa upah. Mula aja lali ngormati lan nyenengake ati ibumu, amarga kuwi dalanmu menyang ridane Gusti. Inggo urip kuwi mung mampir ngombe. Sing enom bakal tua, sing sugih iso wae dadi melarat. Aja nganti duwe ati sombong. Wong sombong kuwi kaya geni. alon-alon ngrusak awake dhewe. Urip ayem ora saka bondo lan grajat, nanging saka andhap asor lan ati sing ikhlas. Kuwi sing bakal nyelametake nganti pungkasan. Urip iku kaya banyu mili, aja mung nglawan arus, nanging kudu naun nrima lan ngatur arah. Kabegjan kuwi dudu saka akeh bondo, nanging yen atimu iso rumangsa cukup lan ikhlas. Elinga, wong sing sregep ndedonga lan ngurmati wong tuwa Uripé mesti bakal pinaringan berkah. Wi penjenengan kagungan prasangka bilih tiyang ingkang salat takseh tumindak maksiat. Punika sanes salatipun ingkang lepat, awit menawi salatipun leres lan temen, mesti boten tumindak maksiat. Sampun ketetapanipun Gusti, bilih salat nyegah lampah keji saha mungkar. Ingo, banyu sing ora bakal iso dibayar yaiku setetes susu ibu. Lan ora mung kuwi, nanging saben tetes keringete bapakmu iku luwih larang tinimbang emas. Mula urip kudu tansah ngilingi lan ngajeni wong tuwa, sebab tanpa wong tua kowe ora bakal ana nganti saiki. Saben masalah ingkang dugi punika tandha bilih gesang kita taksih pinaringan pepadang Menawi wonten masalah teges tasih pinarian wekdal sinau sahaupadi pepadang sedaya ujian nambahi kesabaran ngdicali Raos ujub lan sombong ngutaken kita kawlo alit kathah kekirangan iling menika pepadang kang jurung manah kita tetep pas padha tanpa iling gesang saged gampang keblinger manungsa ingkang iling dhumateng Gusti gesangipun boten namung sugih materi, nanging ugi pinaringan tentreming ati iling lan waspada punika kunci gesang sinten ingkang tansah iling badhe dipuntuntun mlebet dalan kang leres